Do kok. Iya Mas Tom. Dewi. Bisa apa ngamuk? Ora ketok wajar. Sumberku tak sembunyikan, guys. Guys, tak samarno. Narasumberku tak samarno. Iya toh. Privasi. Zaman yang Dharma berarti Galuh. Kerajaan Galuh. Nah, rumah satu dulu. Jangan pun tak batu nih. Teh. Itu orang aku pandai. Bulan itu semua iso jaluk kecamatan, aku terima jaluk desa. Kok gak dituruti kan? Isu tuh. Akhirnya dituruti ya. Ya urung kok. Lah mbok wakilno ngono. Hah? Contoh sopo. Wakil ning ngene iki. Jaluk desa mbok rewangi stres ngono. Maksudnya pemekaran wilayah. Dan pemekaran wilayah ya tunggu tanggal mainnya. Nah, pengen golek alur sapa sing jaga pemekaran wilayah. Kecamatan yang iki sapa. Kita ya wong Kodam. Wis mulai kono. Ya wis dadi no. Ya atasnya aku njaluk pemekaran desa kan ya. Iso nganggo silsilah. Silsilah suwung maksudnya. Tapi ini perlu dilebono ning alur cerita sejarah iso. Nek ora dilebono nang cerita sejarah kemungkinan kecil. Info yang naya ini selalu alur cerita. Sanggup. Angin lalu. Mulane Raja Jogja di band kan kena nggo paku bumi nang negara dunia. Indonesia ini cek dipandang. Dan orang usul kan. Misalnya kerajaan Jogja orang anak ya. Dan negara kemudian kerajaan-kerajaan terus ya. Maharajanya ya Soekarno, Cik Jaya itu luar biasa. Bung Karno karena luar biasa. Nah, ya kemudian wis ana usulan ngono. Maharajanya ya Soekarno. Kabeh raja-raja ndek upeti Raja Soekarno kan. Pusate lah. Tapi wong sing ora nduno ya Tapi sejarahnya berhilang. Republik Indonesia kan. Ya Indonesia itu ya tapukannya sampai ke Bundi. Sejarah obat kan. Malaysia ya bumi tapukannya. ya iso nguripi negara-negara sak donya Indonesia. Ini berbeda. Sejarah awal mulanya kan oke ini. Rikala zaman semua ditekani saka planet kono, nyebloke nang Jawa sik. Baru orang sana jajah sini, orang sana jajah sini, akhirnya mulanya diarani kono ki negara penjajah. Jawa ya belum kualap.
mulane Nyi Roro Kidul dikon jangkung juluki Dewi Kemakmuran di kon dadi panglimane lho. Sing dinubatno kan kono Nyi Roro Kidul, Mbok Ratu ya Mbok Dewi Sri, ya Dewi Kemakmuran. Iso manggon canggon nang nggon ya. Soalnya kaya musuh Nyi Roro Kidul ya luar biasa. Dari alien sana mau mengganggu sini. Beliau Nyi Roro Kidul yang membentengi kita semua. Seandainya tidak ada Nyi Roro Kidul, wes dikuasai alien kene wes. Maaf. Wes ganti penghuninya. Nah, Dunia beserta istrinya itu ceritanya sama. Dari dulu sampai kiamat sama. Umur ganti wong. Wayang sakota ya pangga wayang sakota. Ceritanya kok ganti. awal mulanya rongane menungso kok saurunge didolani kok luar angkasa ya rongane menungso kan. Kecil lembab, air pun belum ada. Begitu didolani alien kono beranak pinak, kawin silang, jadi kaya awake dhewe. Dinosaurus zaman biyen gede-gede, saiki dadi bajul, dadi slero, dadi kakak, mengkeret setelah datangnya air. Yo. Sing digenti wit-witan saiki pohon sur samono cerita. somben malah ya malah dadi bonsai ganti opo neh. Zaman apa ya berarti Zaman biyen raksasa paling ndek 9 meter wong iki. nek kudune Saiki ya manusia dadi sekarang ini meter nek seribu ya semakin bodoh. Bener-bener orang kalah. Ya saking kok. Hitungan. Yang kok dhisik iso telepati saiki diganti telepon kok. Nah, Padha ra gelem gledi nang hitungannya kan alam. hitungannya ngono. Lah tapi aku tahu debat karo dulurem sing ning Kalimantan ya kowe anu lah. Apa? Kene. Itu canggih manusia dulu. Ya iya. Nah itu kan. Tapi itu sudah bisa dipungkiri karena apa? Perkembangan zaman. Makanya aslinya kan ceritanya itu sama Asline saja. bukan perkembangan zaman, pembodohan zaman. Ya, sekarang Sing menang ben menang, sing kalah dienggo pasar. menjaga. Eh? Karena dirimu yang menjaga. Lah Nah, piye? itu namanya dunia dari dulu hingga sekarang sama saja yang beda ceritanya. Makhluknya Ngomongnya berbeda. apa sampai sekarang ada. Makhluknya juga berbeda. Ceritanya sama. Makhluknya beda, tingkat kesaktiannya beda. Sok tahun ngarep wis beda nah.
Dibutuh terus 100 tahun. Paling kayak aku kue sampai nih karena jadi sak kilan-kilan gitu. Lebih berawal dari tinggi di atas 9 meter. Saya kira aku kue karena 2 meter ini paling dhuwur. Lah wong biyen delok wete padha karo suket. Dhuwur menungsone karo wit jaman biyen. Saiki malah dhuwur wete. Iya tato kayak cerita. Saiki wit pengen ndek digawe bonsai. Sebenarnya udah dia nang omah. Segala macam nopo wae. Kan gitu. Boleh pengen nambah nalam. Wit saiki wis digawe atom, wis digawe plastik kok. Ya. Bisa hidup di mana tempat nang jero HP lho. Wis dadi wit. Ora nang lemah padahal HP. Tapi mbah-mbah ben ya wis iso diarani kondang. Sebab dunia iki karek sak geman. Saking lah. Wis saiki Iki lah bener. Amerika yang nang jero HP, nang jero HP. Indonesia nang jero HP, duit ya nang jero HP. Pokoknya Tapi aku gak duwe. cerita sing real ya dari Aji Soko. Real. Pak Aji Soko. Siapa? Boyo-boyo. Real. Boyo ini kan ada kerjaan mentara. Mana boyo? Kerjaan mentara. Mataram kuno. Kediri. Kediri, Solo, Jombang, Banyuwangi, Jember, Kertosono, Rong Warsito real. Nah, Aji Soko belum tentu real. Rong Warsito kan manifestasi Joyoboyo. Boyo kan Joko Tingkir itu. Hah? Boyo kan Joko Tingkir. Ya ora petok, Tabungan enggak versinya? ora petok. Surabaya kawak kok. Jalan ini kan mau Joyoboyo Rong Warsito real. Tapi ini Aji Soko. Cari aja dulu. Jangan dicari lewat catatan, cari lewat penerawangan ya bro, flashback masa depan. Nang urut-urutan negara awang-awang mega mendung. Nek Ora real. teko iya teko. Ora teko nyawang, ora teko ditundung. Sebab apa? Umat Nabi Muhammad makhluk Gusti Allah. Aku tundungi yo piye yo padha umat Nabi Muhammad. Umat siapapun ya aja ditundung. Ya, ya. Umat siapapun. Muhammad ya Rasulullah Muhammad ibnu Abdillah Turki makhluk
Nabi Muhammad makhluk kok makhluk Gusti Allah. makhluk ya Allah ini nggak kursi itu terus di apaan Rembulan sing gawe aku. rembulan Wis nggo patrokan wong-wong terus nggo tanggal. utawa sarane kadiryawanane bulan utawa sarane nanti mencolok minar seluruh alam dunia rangka-rangka itu mendung kosong. Es mega mendung seger. Mendung kosong. Kembang Pokoknya mungkin aku nek nang dhuwur awan-awan ya karo ngono. Jadi kembang kita pun wah ya lali. itu karo gua ora ayo-ayoan bos siap ayo kan selalu wis gebras-gebras esuk udan ya amoh. Biasanya gebras-gebras iki ya sumuk. Aku adem. Nyawam lah kan kepatok. Soalnya tahu sumpek lan awan gak sumpek. Kelvin. Wah, sewege. Kopinya manis. Dan ceritanya tapi aja cerita sing tertulis. Nah sing cerita tertulis kan wis ditarak wong sing urung tertulis ya, sing urung anak yang lain kan, yang beda dari yang lain. Ora ini cerita kok tertulis. Udah aku tulis nulis sejarah perjalanan dua alam dimensi. Aku nek bengi nganggur iki pengen nulis tapi amang-amangan nulis. ijek nulis kadang ijek delwara gitu amal kulo kita delwara ae kan Ora usah delok warah wis diwarahi karo alam. Kadang iki karo ngising ngene wis didodoi ngene. Mata napa tak tulis apa? Alah. Aku modele wonge dikon eling-eling males. Satu eleng-eleng. Ya apa dulunya? Aku sales apa yang ada saiki enak kopi ning ngarepe diombe. Enak rokok dirokok ora eling-eling. Lah kaya anakku laire apa ya? Mbah, Ini tapi anak kelas bro juga roh. karo nek mata.
Iki pon kliwon yo karo. Tanggal piro ya ora ro. Malah sama jeneng kono lek. Jawabane Tanggal ayo 6, Bos. ibu ngono ae. Hah? Tanggal Ora ro. remang samu. Kon ngontane angel karo kaprah. Jaga. Cara ngonten yo urung bayaran apa ya ana ya ini. Ya ora bayaran nek enek semangate kan lho. Ora roh jenenge wong nang YouTube iki ada donatur-donatur besar, ada bos-bos besar, orang ini sedang kesusahan, bisa saya transfer, bisa saya tolong dengan Cek. ikhlas hati ya. YouTube ini wah karena YouTube ini ya, toh. Jangan. Banyak orang baik di YouTube. Padahal wong dhewe gak duwe akun. Tapi ketika ada sesuatu minta donatur bantuan apa saja, ada yang datang, entah itu lewat dari siapa yang nonton atau teman yang nonton loh. Mulai takon ngonten. Mosok sabone aduh apa? Enggak kayak lucu. Nek wis Karena ngonten kan wis tekan dindi dindi. Bos. Lah ya mangkane ngonten. Dadi ben adoh. Karena orang gelem ngonten iki ya semangat. Sabone adoh. Kaya sing ndelok 1, 2 ngono kuwi. Ora ono siji ki mung lho. Pengusaha besar, orang yang selalu menolong orang, kowe butuh apa? 100 juta untuk membayar utang dan bengek langsung ditransfer orang ya berharap ya ora berharap tapi iki jenenge wong entah itu orang punya nazar dan bengek ujuk-ujuk lho apa Jujur kok idene abadi. mereka dana abadi wis kanggo kowe lho enak lah. Orang-orang kena YouTube besar ujuk-ujuk live galang donasi untuk ABCD konten jadi tanggal 6 mangsane po kene iki kelangan wis akeh yo. Iki ora kelangan. Iya, tapi kan sak menombane lho. Yo pira enake ngono pesan nek ngomong kan memet. Ngomong. Ya aku dibagi wong 12 nih ya rada ringan kan. Iki kudune idene abadi. Ya mangane ngomong karo idene abadi, Bos. ngomong karo pemirsa ya lho, pemirsa tolong aku. Apa Pak Prabowo, Pak Gibran, Pak Jokowi ndak ora Kok minta tolong wis intine golek donatur. apa Kang Deddy Mulyadi Punya cita-cita sendiri ya. Soalnya nek jagakno beling kudu ini angel, Bos. nah kuwi ra kena jagakno to. Oke kan. Hah? Sudah mau mati. Iya, cerah. Bisa ngelomi lah. Rada mumet. Wong rada mumet.